Halo guys, saat ini aku berloro guys. Aku berloro apa Hen? Peloro Menginan enggak tahu. suwi raicil iki lho Hen paling no Hen. Gek ning awak kan malah lemes, iya apa ora? Ya ora ngaruh juga. Lah sama nek suwi raicil kok pernah lemes awakmu Heni? Biasa ngene iki. Lah aku ki lemes lho Hen, lemes gek terus kudu mutah, kudu ngising, kudu nguyuh ngono lho Hen. Alah iku ya mengancani loro lho. Ora kok mabuk. Tapi saya aku wis waras lho Heni. Ya alhamdulillah paringi waras. Serasa dibalen-balen meneh loro. Ya ora lah, loro kok dibulan-baleni. Sesuk lek krasa mbliyeng ngono karepe golek lanangan Heni. Oh iya. Arek ngicil aku. Aku enggak mau lek sampai pejo munjuk kaya ngene iki bar ngono sampai diperiksa yang dokter enggak mau aku Heni. Ya wis ya. Kudu dicegah dhisik sak menika ya. Heni sudah merestui.